Warsen. Nek menang aku, ya wis meniki seneng kabeh. Mulombangane kowe maju menang kowe, ning terus kowe dadi wayang bosok ning jero kotak. Alung saiki kowe bali menang aku, sesuk kala mangsa mesti ditanggap meneh. Oke. Okay. Nah. Nenek pancen ngono saiki antare ngawa dhewe ora sapa perangan. Lah iya. Aku padhemu kowe anake Werkudara, wer. Untap ke nyawamu. Antasena niku piyaine ketoke kaya ana ning angleh. Pakde, kok kowe tak kandhani. Nek kowe perang karo aku, kuwi wong semene iki sing do nonton akeh semene iki wis do bedhek jelas menang aku. Bisa ngomong. Oh, Antasena. Kula ya membetulkan. Lah iya. Wong dasare kula ora tau menang karo Antasena. Lah iya. Terus ning nek iki engko nganti menang kowe, wong semene iki do bali kabeh. Tekan esok panggungnya sepi, orang nawang delok, turun leh dobali dong rasani dialangi goblok. Lah, bener orang cungar-cungir. Si, wiki jane iso mikir ora to. Lu iso man, neng kulo ngakor nek kulo niku SDM rendah. Turun tasin niku DRS lu. Dodol runde surungan. Nini. Al-Fatihah kujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Jagat diobatur jagat pangestu ngoro. Paman wonten dawuh nggih. Mboten kenging dipun raosi lari menika. Nebi dipun rasani cekok dumadan sowan wonten negari Ngastina. Kados pundi menika paman? Lah monggo sandangan-sandangan dikelumpukke. Sami kesah saking negari Ngastina. Kula kok ya khawatir tratapan manah kula nggir. Namun nadyan semantena panjenengan menika nalindra kedah dangu dateng pun wisanggeni. Malah menika linambahi tratapan manah kula lah kok wisanggeni kok ngejak kakangne. Menika lengger. Kakang Durna. Pripun Dewate? Leres ngendika sampeyan wisanggeni menika ora tau iso pisah karo Antasena. Menika sowanipun sampun nganggo walguju. Ah, mangga. Klasa-klasa dilundungi. Bantal-bantal dikukuti. Mangga-mangga sami pindah saking negari Ngastina. Menika mangke menawi Antasena lan wisanggeni menika ngantos ngamuk wonten negari Ngastina. Oh, sinten ingkang saged mapaki kridanipun putu kula loro menika Dik Pati? Putuno. Wonten dawuh. Badhe kula kanthi rembagan ingkang sae-sae. Saenipun kados mekaten, Gir. Wisanggeni anakku cah bagus. Padurarjo sak praptamu wisanggeni. Pangestune Siwa Ngastina slamet aku wa. Aku ngaturke sembahku katur ya wa. Ndak gegem sarta tak pompa. Pangestune wong tuwa tampan ana. Nak pundi ana ing mestaka, ndak kalungake ana ing lunga ya ndadekake cahya nur cahya daging rah kayuanan. Prayoga nunggon mul. Ngadem ngarsaning wakmu Ngastina. Kaya ora kurang prayoga wa. Antasena. Piye Pakde? Padha slamet tekamu. Pangestune Pakde Ngastina slamet tekaku. Ora nemen suwiji apa aku ngaturke sembahku katur ya Pakde. Ya Antasena ndak tampa. Pangestuku tampan ana, tak gegem dadiake jimat. Wayah was wisanggene wilujeng rawuhipun. Eyang Patih Sengkuni slamet, Yang. Aku ngaturke begitu katur karo Yang Patih Ploso Jenar. Kulo tampinggir dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya wis ora kurang penak Yang Patih. Wayah Mas Antasena wilujeng rawuhipun. Slamet, Mbah. Buktiku katur ya, Mbah. Inggih. Dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo. Dek kok deg-degan ta. Lewangsulan kok legelis tur cekak aos iki. Nandhake wong yen wis arep nesu iki ngono kuwi. Bawan basa jenar. Wonten dawuh gender rumiyin. Inggih. Wedi kula nggir. Kedadipun wantun-wantunaken. Ah, oh, wis anggeni putuku cah bagus, nggir. Putuku cah
jentara putu ku canjelo nek podok andir arjo samprap tamu yongger putu pengestuni si mbah Sukolimo selamat tekaku mbah aku ngatur ke begitu katur ya mbah. Oh iya iya tak tompo tak tompo pengestuni si mbah tampan nono ya ndak pundi nggo jimat paripin dajar nono ingas santusan antasena anakku cah bagus podok arjo samprap tamu ya putu selamat mbah begitu katur suwe banget bapakmu orang yang ngonaku. Aku ora urusan karo bapak. Wis matur lama lho Antasena bapakmu ki rak muridku to Antasena. Mula wis satrepe nek mau aku ki ngantu-antu karo bapakmu, mergo bapakmu ki tak anggap muridku, mongko kowe ki anake bapakmu, dadi kowe ki tak anggap putu murid. Aku ora rumangsa sinau ning Sukolimo. Piye, Kang? Tak slamur-slamur kok iya le semar kok iya ming siti nggih, Pak. Ya ming aku mau mampir ning Sukolimo. Ah, apa iya? Iya, Mbak. Ah. Syukur-syukur ning sepi ora ana cantrik siji-siji yo. Pancen iki dina libur Antasena. Oh. Mula ora ana cantrik sing sowan. Tak nehi wektu kanggo ngaso ana ing omah. Iya. Ngarepan ya digembok, digrendel. Gerbang Sukolimo ora tok buka. Pancen ora. Sing ning ngarepan ming Mbah Putri. Ketoke mangani tandurane tanggane mau. Wis ben pancen mbahmu ki senengane kaya ngono kae senengane. Wis dijarne wae, wis nengke wae. Ya wis. Ming kuwi wae lek ku matur. Liyane ora? Ora. Ya wis, prayogane ya Antasena. Wis ora kurang prayoga, Mbah. Wis anggene padha rajo sak praptamu. Si wong awangga slamet tekaku wa. Aku ngaturke begitu katur ya wa. Ya tak tampa cah bagus. Antasena padha rajo. Begitu katur ya Pak Di. Ya tak tampa nggir. Prayogakno. Ya wis ora kurang kepenak. Bisa geni. Si wong Ngastina piye? Prapta ning negara Ngastina tanpa tali woro ana wigati apa. Sepisan maturke bekti kalon ngersani Siwa Duryudana dungkap olong-olong aku tak nyuwun periksa. Yo, biar takon apa? Siwa wis nampa nawala saka aku to. Layang. Iya. Yo, pancen wis tak tampa. Nah, yen wis ditampa, etungane wis ana sabta ari kelungguhan enggo dina samangka iki, mestine layang mau wis mbok surasa. Wis. Wis pun wa surasa. Yen ngono Siwa Duryudana wis ngerti karepe layang mau. Yo, aku wis ngerti. Kowe bakal njaluk negara Ngastina. Wo, praptakon nang papan kene. Meng kepengin mundi timbalaning Siwa Ngastina. Nyadong dawuh timbalaning Siwa Ngastina, kepiye mungguh babagan negara Ngastina iki tok paringke apa ora? Nek tok paringke aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, dene yen ora mbok paringke aku karo Kakang Antasena ngamuk nang Ngastina. Wis ngono wae. Beripun paman monggo nggih dipun rembak. Gusih. Aja kaselak. Nuruti marang kekarepan nanging aku bakal takon karo kowe. Takon apa? Ngastina sawise ndak paringake upama ndak paringake marang Wisanggeni, sirmu arep mbok kapake. Ngene ya, Wo. Sepisan gandeng aku kuwi anak ingkang ora ngerti tata krama, aku anak ing rumangsani ora ngerti suba sita. Mula ora aneh yen to kabeh para putra Pandhawa kuwi persasat wis tau ngrasake dadi ratu. Nah, sediaku pancen wis geleng. Niatku pancen wis gumolong, aku nyuwun ngampil negara Ngastina sak kukupan iki, aku pengen lungguh dampar negara Ngastina. Ora ketang ngomong telung kedheping paningal, ora ketang ngomong sak umuring jagung sak uruping damar. Aku pengen dadi ratu ning negara Ngastina. Sawise aku dadi ratu, negara iki ora tak pasrahke marang sira Siwa Duryudana. Ora mbok pasrahke marang wakmu Ngastina, ora. Bakal mbok pasrahke sapa? Bakal ndak pasrahke marang para Pandhawa. Dasarmu apa mbok pasrahke marang para Pandhawa? Kinarya srana tandha bektine anak kelawan wong tuwa. Pergo ngene. Ujaring para sepuh padha ngendikake, wong tuwa suwarganing wong tuwa ki ento nyumurupi anak padha mbangun miturut tur ya padha ngerti tata krama, ngerti unggah ungguh. Ngerti marang pesrawungan, iso njunjung derajating wong tuwa. Kuwi wujude anak ingkang mbangun miturut kelawan wong tuwa. Wong tua ingkang nyumurupi anake kaya ngono mau persasat kaya wis angok-angok lawang ing swarga. Ning nadyanto anak kuwi duwe kaya sugih blegedhu iso munjung ingkang gajah saben dina marang wong tua. Ning nek anake mrosal bedugal
ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh. Nadyan wong tuwa kuwi urip kaya diloro pake ana ing neraka jahanam. Mula gandeng aku iki rumangsani dadi bocah sing ora ngerti tata krama, ora ngerti carane ngabekti marang wong tuwa. Mongko Kakang Garwaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu kabeh ngerti tata krama lan iso dadi pemareming wong tuwa. Mula srana aku ngaturake negara iki dadi srana nggonku ngaturake bekti lawan wong tuaku para Pandhawa. Kuwi dasarku. Sebab apa to paringake mau to caosake marang para Pandhawa? Lho, negara iki teke para Pandhawa. Apa kowe ngerti? Ngerti. Yen pancen ngerti ayo gage jlentrehno lelakone. Siwa nek tak dumuk aja lara ati. Siwa kuwi mung ratu wakil. Panjenengan ki mung ratu wakil. Panjenengan kuwi ora duwe hak kewajiban tumraping negara Ngastina. Mergo Ngastina kuwi kagungane Kanjeng Eyang Pandhu duk nalika semana. Sak dhuwure aku ora iso crita, mergo aku ora mangerteni. Mergo sing crita nalika semana ya Bapa Janaka, ya Bapa Kyai Jodipati. Ya. Kanjeng Eyang Pandhu nalika semana durung tutuk gone lenggah dampar wis binanjut netepi lawan sumpahe. Binanjut dening dewa. Mongko wong tuaku Pandhawa isih cilik-cilik, isih bocah-bocah. Mula tumuli negara dititipake marang ya kuwi Eyang Destarata, ya wong tuamu Siwa. Ya. Nanging mangune Siwa Destarata kuwi ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Semelang yen to anak-anake ora entuk kamukten, dibantu karo sedulure, ya kuwi kadange IP. Sopo? Aku ora arep nyebutke. Aku. Budidaya supaya negara Ngastina kuwi aja nganti tiba ning panganing para Pandhawa. Mula Pandhawa ku rawa dibentik-bentike wiwit cilik aja digawe rukun, nanging digawe supaya congkrah. Pawadane utawa dasare supaya Pandhawa aja manggon ning negara Ngastina. Mula Ngastina dadi kukupaning Siwa Duryudana. Lah, sejatine Siwa Duryudana kuwi ming ratu wakil. Mula sampeyan manglenggana marang keluputan sampeyan, sampeyan lenggana dadi ratu wakil. Iki negara tak balekke ingkang kawogan, ya kuwi para Pandhawa. Wis kuwi dasarku. Nek Siwa maringake matur nuwun, nek ora maringake nadyan aku ming wong loro karo Kakang Antasena, ning aku ora bakal wang-wang nyawang dadaning Senopati Ngastina. Sapa sing arep tok mbok joki ning palagan? Tak tandingane legane atiku. Aja kowe ni. Aja kowe. Kowe cah ringke. Kowe rembugan wae, engko nek kira-kira sing arep maju dadi Senopatine Siwa Duryudana mung suwe kakangmu Dr. Andes Antasena. Rasa kuatir. Iya, Kakang. Oh, wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara paman meripun. Mangga ta sami kesah alon-alon nggih mawon. Tirimbangane mangke malah geger. Iya ta Kakang Dena. Kula wis tratapan Gusti Pati. Kula krungu tembunge wis anggene wis kepuyuh rasane wis. Keweden tenan kula. Nggih, nggih. Monggo dipun rembakanthi sae. Bisa geni. Ana maran. Dina iki aku durung bisa menggali babakan negara Ngastina. Lho, aku lek ngaturke nawono rak wis sabtu. Ari tegese wis pitung dina. Mula wis meneh kalau dangan kalawan Siwa Ngastina supaya menggali perkara iki. Nek Siwa Ngastina dina iki ora iso menehake keterangan, Ngastina bakal dikapakke diwenehke aku apa tok kukuwi. Ngene wae saiki tak tetepke. Yen dina iki Siwa Ngastina ora kepareng maringi keterangan kelawan Wisanggeni. Dina iki tak tetepke yen Siwa Ngastina ngukuhi negara Ngastina. Mula wajib tak rebut nganggo tetesing getih, nganggo cating nyawa. Wisanggeni ora wedi mati yen to mungsa para Sata Kurawa. Mula dina iki ngendika sing cetha, Wisanggeni negara tak paringake. Ning nek Wisanggeni aku durung iso mikir, tak gecak negara Ngastina. Jaja muntap lir kene tap duka yayasine pe. Netra kocak ngundarandir idep nyomangolon coko wadanani rombranang ing bong jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara Kakang Prabu Karna Kawangga sampun kendelan kemawon kula wau ingkang ngomandelaken manahipun Duryudana panjenengan. Panjenengan sagah mengsah dhateng putra panjenengan piyambakipun Wisanggeni. Kenging menapa samangke panjenengan namung kendelan kemawon Kakang Prabu Karna ing Awangga.
Dewa Batur ya jagat pangestu kok. Yalah dalah disanggeni. Si wong ngawong go, ya dasar keporo nyoto. Nggir anakku Cah Bagus. Anakku wong Sentosa, kowe tak elekke ya nggir. Iki dudu perkaramu. Upama ta kowe pengin dadi ratu, Yayi Prabu Ngastina mesti ngelilakake yen negara iki bakal linenggan dening anakku ndrep sila geni. Nanging elinga yen to sampurnaning sira ngrasake dadi ratu nang negara Ngastina tumuli negara bakal mbok pasrahke marang para Pandhawa. Iki sing dadi perkara. Mergo Pandhawa lan Kurawa kuwi besok bakal nglakoni perang gedhe Bratayuda. Ya kuwi katondo balining negara Ngastina utawa Yayi Prabu sing bakal kuat ngukuhi negara Ngastina. Mula aja nerak pacak nerajang perbatang. Aja nerak marang kodrating Wang Mahanasa. Aja nerajang marang kodrating para Jawata. Kowe tak kandhani sing kanthi becik, sing kanthi apik, kowe mulya, kowe baliya. Yen mancen wis anggen kepengin dadi ratu, ayo ngaranana Cah Bagus, ngaranana negara ngendi? Negara ngendi kang bakal mbok bedah? Awakmu ngawong sing saguh bedah negara mau lan dak pasrahke marang sira kulup anakku lanang Wisanggeni. Siwa. Aku ngerti yen Siwa kuwi Senopati Ngastina. Mesti wae dikapak-kapakno Siwa ngawongga mesti mbelani marang Kanjeng Prabu Ngastina. Nadyan aku kuwi kepernah atmajaning Bapa Janaka. Monggo Bapa Janaka kuwi karo kowe tunggal wadah, tegese tunggal biyung. Ewadene banget-banget Siwa ngawongga nggone tansah ngestu padha marang dawing kok Kanjeng Prabu Ngastina. Tumule Mentala paring pangandikan kaya ngono karo Wisanggeni. Wo, taunana windanana aku ora bakal bali marang Drep sila geni yen Siwa Ngastina durung tak bondo tangane tak krincong sikile ora metu njoba aku Mentala karo kowe Kakang Antasena wis dadi Kang metu njoba ni aja kaya bocah cilik. Carian putra lamun kawekasan ya kau Wisanggeni moyo Wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Kakang Antasena piye Wisanggeni wis dadi Kang. Tegese piye wis dadi mau aku kurang tanggap ana ing negara Ngastina nalika ning Gatuloyo. Siwa Ngastina ngukuhi negara Ngastina. Mongko aku kandha karo kowe rak wis gumolong tekadku. Nggonku kepengin dadi ratu ana negara Ngastina ora ketang amung. Sak umuring jagung, sak uruping damar. Ning penjangkaku iki wis niat sato wis tekake nggon tekad. Tegese ora mung karep ning tekan ning tekad. Yo. Mula rame-rame rantas malang-malang tak putung. Aku ora bakal wedi mungsuh para Sata Kurawa. Tumuli kowe tak kanthi saka ngrandu gombolo iki wigatine nek ana apa-apa ngrampung ana ya Kakang. Lah iki sing rapenak ning kene iki. Sing dadi ratu kowe kok sing kon ngrampungi aku. Kok sik to, kowe tak takoni, kowe tresna ora karo aku? Tresna aku lahir batin karo adiku lanang Drep Sila Geni. Anak Pandhawa iki ra wis dijodhokke dhewe-dhewe to. Nek Kakang Garuk Kaca kae karo Kakang Abimanyu, nek Kakang Ngontorjo karo Kakang Irawan. Hooh. Nek kowe karo aku sing pinter jodhoke sing pinter, sing kocluk jodhoke sing kocluk. Yo, yo. Ora apa-apa, ora apa-apa. Akarpo kakangmu tok unekke kocluk ora apa-apa. Wis kowe mangkat to. Kurawa rampung ana. Bandane tangane krincungen sikile kabeh. Leboke pakunjarane aku njaluk lho, aja gawe pepati. Yo. Mergo niatku pancen ora kok gawe pepati nang negara Ngastina. Ning siji ngapokke Siwa Ngastina, angka loro kepengin munjung nglawan wong tuaku. Ya, kuwi apik ni. Ya. Mengko yen ana sing maju Senopati, Senopati sing kira-kira kowe ora wani, kowe mundura, kandha karo aku tak tandangane. Sik, kowe aja ngias karo aku.
aku dadi wong kuwi ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton aku bener. Waton aku ngadeg ana ing bener. Arepa sing maju si wong awangga, sing maju yang Durna, luwih-luwih sing maju si wong Ngastina. Aku ora wedi. Wis kowe ngaso kana. Kowe golek nggon sing kaya aja nganti ireng awakmu Kurawa tak singkirke. Matur nuwun ya Kakang, durung tak tandangi kok matur nuwun. Ngono wis rampung matur nuwuna. Ya, sing ati-ati. Ya, pamujimu tak jaluk ya ni. Iya, Kakang Antasena. Lamun katututan amun mangsa prawira digdaya prawira digdaya runanggana magawe gelari rawang wang Angger Antasena simbah Patih Ploso Jenar piye? Kok nggawa Kurawa segelar sepapan tumbake ngrapi ya jating arang paing megar kaya jamur barat. Wigatine pancen wis diniati nek wisanggeni ora entuk lenggah dampar si wong Ngastina ngukuhi, ra ngono to, Mbah? Iya, pancen mengkono, Nggir. Mula Kang Sangga kuwi tak suwun sampeyan kundura ya, wayah Mas. Aja nganti mbacut mengko mundhak ora prayoga kedadeane. Nek nganti aku mundur ora mbacut tegese aku nglarani atine Wisanggeni. Monggo Wisanggeni ki adiku sing tak tresnani. Mula ngene wae, Mbah. Sing lunga Kurawa sak Duryudanane kon lunga saka negara Ngastina. Ngastina arep disuwun ngampil karo adiku lanang. Nek ra entuk aja gawe nesuin Antasena. Nek mung dikrubut Kurawa 100 wae aku ora wedi. Aja kok Kurawane sing ngrubut aku. Kami tuaning Kurawa, Patih Ngastina kon ngrubut Antasena ora wedi. Ora melu-melu. Aku ki mung ngomongke. Nek mung ngomongke semingkir. Kuwi Siwa Kartamarma tok ndelke mungsu Antasena to. Nek nganti iso ngalahke Antasena, bumi langit tangkep. Piye kowe dunekke ngono ki piye kok mung meneng wae. Nek cara aku kendarat Antasena. Bayi wingi sore wani karo wong gerang. Apa kira-kira iso ngungkuli kadigdaning Kartamarma? Rasakokean gunem Pakdhe. Yo dicoba. Kaya apa aku sing tekaning pati? Gene, marganing patimu. Maju wa, nek ana wong tuwa kewirangan aja dun. Senyalahke Antasena, Pak D. Kartamarma. Thank you.
juga. Jebol dadamu marah Surtayu Antasena mundur cah bagus rasah ngelik aku Kurawa aja mlaku maju mbaka siji maju mara bareng ora bakal tak tinggal loncat mati dening aku nyo tibano Cina geleleng tenan. Ngucak acik kula wong kebalat. Pak Dik Durma ganti betul. Are ngopo? Ngelablak kowe. Yo. Kowe diat kendel tenan cah iki. Mati jeneng aku. Kowe ngantem Antasena. Cilik metu getihe, gedhe aku semaput, gedhene tekaning pati. Nyembah karo kowe 20 taun. Wah, pamel, pamel. Cing dadi nyatane. Yo. Modal wak. Ejen. Hap. Modal. Modal. Modale kurang apa piye? Modal. Modal. Ayo modale sapa sing kurang? Modar maksude. Oh. Yo. Nggo gaman Pak Dik. Oke. Bacok silamu. Yo. Jan kedol wae ya. Gak landep iki. Ayo golek liyane. Gaji silahmu. Tiban Kiai Cenco. Senso kok Cenco. Cilat tok. Yo. Modal. Iya. Wah elok. Kampak silahmu tibakno. Iki cilah apa to iki? Kepluk cecok nyo tibakno. Eh dan wis entek Antasena golek liyane aku mau nek sithik. Oke. Tapuk sandal nyo tibakno. Tak entuke pokoke ora ana gaman kok. Ayo. Ijen wilang bebalang. Ayo gage. Walesen aku. Walesen. Antasena ngamuk, Antasena ngamuk.
Antasena ngamuk ayo kanca golek ndelik gon gunggun ndelik ayo ndelik metu Antasena mati tenan. Mati tenan Ciloko. Ayo man ndelik man. Ndelik nendi? Antasena ngamuk man niki pun mboten iso di ndakake calon sing alis. Nyemelangi tenan. Kowe wis maju apa? Mpun sampeyan lan delok. Kok aku ora weruh. Wah, kula nek maju iso cepat kilat to man. Temu Antasena ulo tandang Antasena aja ngleleng mundul lho kowe cek mundul Pak De tak juwata silae sapa Antasena jis tiba kono sing ngomong sapa ngleleng wae kedepe ora kula jotos mleh jis jis wah ora apa-apa kula nggo jupuk gaman Pak De oke bakul degan kula silih bendune kula nggo ngeplu Antasena gak apa-apa wong nyigal glugu kula cilih bendul anu glajine gue nyigal silahin Antasena gak apa-apa entah-entahnya gue diajar man buatan Melayu Ciloko sampean asli sumpah dikit Antasena ngamuk tenang dikit maiman mani melayu nyong arn delik nanti gue toilet kancing cekon jelo sudah bakal digulai Antasena cah kok jiri nyetek ora sopo sing arep maju wih watak watak citraksi geman mumung-mumung suwe arep maju po nek-nek pun rada selo iki wis selo banget Antasena wis ora ana mungsuhe kabeh Kurawa wis mundur kabeh babo babo paten ana Antasena nan paten ana Antasena kula nyebelo ribet cacenan kaget aku Pak De Citraksi dasar keporonya Antasena piye kowe mundur mundur piye mau mundur aja njaluk negara Ngastina nek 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 isih kepengin susu-susuwe uripmu lha kowe arep ngopo lho ngelabrak kowe ngajar kowe wani apa karo aku sesing ta medeni apamu bola-bali kowe kalah karo aku biyen sesaiki durung kanuan Citraksi mentas meguru anyar Pak De apa? Kowe tak kandhani ya? Heeh. Penonton semene akeh iki wis do ngerti kabeh nek kowe perang karo aku wong semene iki do mbedhek mesti menang Antasena mergane nang ndi-ndi menange Antasena ora ana kok Citraksi menang karo Antasena iki ra ana rung tau kelakon nek upama ana penonton semene iki bali kabeh terus mesti do ngrasani dihalangi goblok. Citraksi kok menang karo Antasena. Kuwi nek ming do ngrasani wek bejo. Nek nganti do ora nanggap. Apa kowe gelem dadi wayang nang jeron kotak nganti krikiti tikus? Wo iya ya. Ha iya. Berarti nenek-nenek iki aku menang mesti wayang ki ora bakal ana sing nanggap. Ora ana, ora percaya ro dalang. Ciloko to? Heeh. Ning nek menang aku, ya wis meniki seneng kabeh. Mula mbangane kowe maju menang kowe, ning terus kowe dadi wayang bosok ning jero kotak. Alung saiki kowe bali menang aku, sesuk kala mangsa mesti ditanggap meneh. Oke. Nah. Nenek-nenek pancen ngono saiki antare ngawak dhewe ora sah peperangan. Lah iya. Aku padhemu kowe anake Werkudara. Werkudara. Werkudara kuwi adikku. Heeh. Mm-hmm. Gugunane apa aku perang karo kowe? Manut kok sengkuni. Lah, kene ngayang ngono kuwi. Manut sengkuni aku menang gelut karo kowe ning ra ono wong nanggap wayang Rara Ciloko. Ciloko aku barang ya Ciloko. Kowe ora mung kowe tok sing Ciloko wayang dijejer-jejer kowe pengajukan kono kae Ciloko kabeh. Mergo ora dilakoke, mergo dalange ora dianggep pinter. Citraksi kok menang karo Antasena dong rasane dalange goblok. Betul, betul. Apa pancen kowe cerdas Antasena. Nenek ngono wis mbangane ora ana wayang luwung aku tak mundur ning wayang tetep ngrembaka. Ngrembaka. Tetep nomor satu. Tetep nomor satu. Begitu. Ya. Wis aku njaluk apa ya? Ya. Nek takoni Mak Cil anu Simbah Sengkuni. Ngono aku sik wangsulan.
Nek kono ngayel. Tak jotosane. Oh iya. Mergo wong semene iki mesti seneng nek sekuli diantemi. Seneng. Wayang mesti tambah ngrembaka, tambah ngrembaka. Oke, oke, ngono nek ayo tak jotosane wonge. Wis njaluk pamit to sing napenake nang kono ya aku tak bali ya. Ya sing ati-ati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ora krungu leting gedebu. Kok kaya ora weruh leh munggawa gaman. Man. Nenek sampean gelem tak kandhani. Niku sampean penak awake tur tetep dadi wong tuwa. Ning nek ora gelem tak kandhani, nggih monggo malah salin bubukan sesampean mungsuhe kula. Lho. Gusti iki masalahe apa ta iki? Ora ana apa-apa kok dadi aku mungsuhmu iki. Ngeten, Man. Kukul kula maju. Ketemu kali Antasena. Ha iya. Kula tantang Antasena dadah dasare nika anak kula dhewe. Ha iya. Antasena, kowe njaluk mati cara piye? Kelemat tak untapke nyawamu. Antasena niku piyaine ketoke kaya ana ning angleh. Pakde, kok kowe tak kandhani. Nek kowe perang karo aku, kuwi wong semene iki sing do nonton akeh semene iki wis do bedhek jelas menang aku. Bisa ngomong? Oh, Antasena. Kula ya membetulkan. Ha iya. Wong dasare kula ora tau menang karo Antasena. Ha iya. Terus ning nek iki engko nganti menang kowe, wong semene iki do bali kabeh. Tekan esuk panggunge sepi, ora ana wong delok, tur le do bali do ngrasani dialange goblok. Citraksi kok menang karo Antasena iki wayang cara ngendi? Ya nek mung do ngrasani, nek ora nanggap, kula karo sampeyan teng jero kotak bosok kriki tikus. Bener ora? Bener ora racung-racungir? Sik, kowe iki jane iso mikir ora to? Lho iso, Man. Ning kula ngakoni nek kula niku SDM rendah. Tur Antasena niku DRS, lho. Dodol runde surungan. Ni Niko. Cacah cerdas, mula kula manut karo cacah cerdas. Wong tuwa niku aja sok nyepelek karo cah enom. Sakresane iki niku aja ana tembung cah cilik ngerti mu apa? Lho, salah. Sing jeneng wong tuwa duwe pengalaman, betul. Ning cah enom ya duwe kepinteran. Pengalaman karo kepinteran dadi siji, aja diadinia. Bakale apik, ngoten. Tuhan nggih. Nggih nyuwun pangapunten nek kula mboten ngertos. Mula tak kandhani. Aja ngeyel. Nggih. Wis ngono ya, paham ya? Paham. Wis, aku tak ngasuh. Ha nggih, monggo nderekaken. Cah kok blokone kaya ngono ya. Gumun aku. Glelenge kepati-pati ning petuk. Sing petuk sapa? Ora kok. Sing petuk sapa? Momongko wong semene iki do ngenteni lho, Mang. Jeng napa sampean diajar? Sesemen ngunekke kula petuk njaluk tak jotosi po. Ora. Aku ora ngunekke apa-apa. Salin bubukan. Semangkean. Ha. Cit, ngapa? Kowe iki Pak Dene lho. Kalah karo Antasena nek cara aku isin. Ah, kula kok biasa. Ora isin. Ra, isin ku merem ilang. Kaya anang nika wae ora tau desa. Dur nul. Rene ole. Nggih. Riwun. Kabeh Kurawa kalah mingkari kowe. Kowe arep maju apa ora? Maju kaya ngono nek musuh Antasena mesti kalah. Terus niki apike, Man? Diaturke sing kawugan. Antasena nek musuh Kurawa, Kurawane sing ora imbang. Kurawane niku ibarat e kaya dene timun Antasena duren glundungi mesti memet kabeh. Mundur mawon. Bobol Durna kan maju kan ngliga pusakanipun Kakang Premban Durna aja enak-enak kabeh enak Kakang Premban. Panalingane lumajaring ratri
Tineng gak jangganira kapisanan ning Prang Bratayuda. Aning Prang Bratayuda. Kentos walu gimbal monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas sati wana. Oh, putu Antasena, lah kok dadi kaya ngono kowe, Ngger, kowe kok nekat banget. Bakal ngewangi karo adhimu wis anggeni mbedah negara Ngastina. Oh, yen manyan kaya ngono kudu nek kowe tak tegake. Wis ora ana ati kanggo kowe. Wis ora ana wektu kanggo kowe lan ora ana kalodhangan nggonmu. Kuwi bakal meneh pangapura karo kowe Antasena. Sawangen. Eyangmu saka limang liga Kyai Cunda Manik. Ora minggat saka negara Astina taman iki Cunda Manik ora sirna marga raja tundang begawan turning saka lima marat. Soko limo. Lah kok dadi sampean nglepaske Cunda Manik monggo pusaka iki pusaka kadewatan. Pusaka iki ora sak baene dienggo namake marang sak pepadaning titah. Ning kudu sak traju, sak bobot karo kekuataning titah lan kekuataning Cunda Manik. Kok malah kowe negake karo partine putumu Deyantasena. Weh lah bejo aku tanggap cloro-cloro tak saut jebul wujuding Cunda Manik wis ben. Eyang Durna men tekan kene. Nek arep njaluk pusaka Cunda Manik men dijaluk. Eyang Durna sing gedhe pangapuramu, pusaka Cunda Manik aku sing gawa Eyang Penembahan. Ibu saka malah tak cekel ki piye Antasena. Aku jaluk Cunda Manik ya Ngger, kuwi kekuatanku ya cah bagus. Balekno karo mbahmu ya Antasena. Sampeyan tegel karo aku kok, Mbah. Jane ora ning merga saka dawuh anak Prabu Duryudana lan ature Adipati Arya Sengkuni aku kudu tegel karo kowe ya Antasena. Balekno ya. Ya wis. Nyo, tambah ono, Mbah. Tak kondurke. Lara ngono, sa bagus, aku ki sresna karo kowe. Nek tak kundurke aja nggo mateni Antasena ya. Ora Antasena. Rasa nangis. Aku tak pusaka tak cekel ki otot bebayuku tumuli wis. Pepes bayu kang tapi surandi kekuatan. Kene tak tambanane. Nyo tambanono Antasena. Ora edan kowe. Jare arep tak balekke karo tak nyunyukke. Aku ki ora arep nyunyukke, ki arep tak balekke. Sembrana ora dingonake. Nek kena dadaku aku lebur tumpur tanpa dadi. Ya wis nyo tampanono. Tenan lho. Heeh. Ora dinyunyoke ora. Aku putumu kok. Iya matur sembah nuwun ya Antasena tak cekeli Antasena. Eh lho. Ga aku nek cara ngono kuwi. Mbah. Apa? Baline pusaka Kyai Cunda Manik. Nek wis anggeni wis kelakon dadi ratu ning negara Ngastina. Nek urung kelakon dadi ratu, taunono Windanana pusaka ning tangane Antasena. Antasena aja kaya ngono. Aku katres piye Antasena? Aku nek ora duwe kekuatan. Aku ora urusan. Wis.
ambok setahun rong tahun nek pisang gede rong kelakon dadi ratu tak balik ke. Cah gede kok nangis. Ya men. Nangis kok gede cilik padha wae. Malah angel ngeneng-ngeneng wong gede. Nah cilik iki dimiki terus meneng. Cah gede nangis dimiki ndodro. Apa ora? Senengane kok kono piye? Ah iya iya kowe. Ya ora balekke titenan. Prabu Ngawangga. Lho. Bapak Durna kok muwun meniku wonten menapa? Tiwasan, Ger. Kula nyuwun tulung, Ger. Wonten menapa? Nalika semantut kula nampi aturipun Adipati Aris ngene bilih Antasena ngamuk wonten negari Ngastina. Inggih, lajeng. Tumuli kula ngedalaken pusaka Kyai Cunda Manik. Sareng kula lepasaken Kyai Cunda Manik. Menika lajeng. Mboten kanthi kanyana ya Kyai Cunda Manik saged dipun cepeng kaliyan Antasena. Cunda Manik dipun rebat kaliyan anak kula Antasena. Nggih, Ger. Panjenengan mbok kedalaken pusaka. Menapa, Bapa? Kyai Kuntilisit anu. Kyai Kunto. Kyai Kunto. Nggih, Ger. Dipun namaken Antasena. Nek Antasena pecah Cunda Manik wangsul pangaosipun Begawan Durna. Nggih, kula nyuwun tulung, Gengger. Menika kegiatan kula anak Prabu. Weh, lah dalah ana seta njaluk mati tenan kowe kepala. Karno mawingis-wingis katon lirandeping Trisula Nitro Markota lir kabaranang Antasena Pakde Karno iya Begawan Durna nganti nangis sesenggrukan kaya bocah cilik. Merga pusaka mbok gawa. Pusaka Cunda Manik mbok saut, nggir, Cah Bagus. Balekno. Tak kondurke marang panguwasaning Begawan Durna, aja mbok gawe lara penggaling Begawan Durna ing Sukalima. Padhi. Nek Eyang Durna ora nglepaske pusaka Cunda Manik, mestine ora kaya ngene kedadeane. Ning Eyang Durna wis mentolo araku. Eyang Durna wis tegel karo patine putune dhewe, mula nyuwun pangapura nek pusaka Cunda Manik tak gawa. Sawetara wektu. Lho, kowe ora mbalekke? Ora. Nek ora mbalekke, apa kowe wani karo awakmu ing Ngawangga? Nuwun sewu, aku ora bakal pisan-pisan wani karo panjenengan. Ning Antasena iki ora tau mambu penantang. Antasena iki ora tau mambu ditantang wong. Nek ditantang, nuwun sewu aku wani. Lho. Wani karo awakmu sing tak wedeni apamu. Ning nuwun sewu upama dhewe iki kelakon perang. Nek aku menang, aku kelangan wong tuwa. Ning nek sampean sing menang, apa sampean ora ngrasake kelangan anak? Ketemu Pinangkara kowe nyebut yen to kowe anakku. Sampean rasa selak. Sampean rasa selak. Upama jagat iki ngeparengake, sampean mesti manunggal karo para Pandhawa. Ning mergo sampean iku putangan budi babakan derajat pangkat lan dilabuhi dening Siwa Ngastina, mula sampean tau tate prasapa sumpah yen to jiwa raga sampean ngrungkepi negara Ngastina. Ning nek sampean ora kabotan karo sumpah, aku ngerti pasuryane Pak Di kuwi yen to ketemu karo pepundhenku Pandhawa, tresnane tekan ati. Ya apa ora? Lah kok dadi kowe saiki arep mateni anake Werkudara?
Nek aku mati aku ora apa-apa wis ora krasa apa-apa. Nek bapak ora trimo. Apa sampean mentolo? Nek bapak ora trimo terus bapak ora wani karo sampean mergo bapak iki ngajeni karo wong tuwa. Terus nangis ning ngarepe sampean. Apa sampean mentolo nyumurupi tetes sing luwe bapak Werkudara mergo kelangan anak dipateni karo Pak Dene dhewe. Ayo. Ndi kata-katamu? Ayo saiki ngendi kok? Sampeyan iki ora kebondo karo sumpah wis ning negara Ngamarta. Sampeyan iki ora kebondo karo sumpah mesti ngurung kepi pepadane Kanjeng Eyang Kunti. Ning mergo sampeyan kebondo karo sumpah, urip sampeyan dibondo karo sumpah sampeyan dhewe. Mula tetepi jiwa kasatriyan aja nganti mencla-mencil kaya banyu tumpang godhong senthe. Sampeyan paripakso gething ning gethingmu karo Pandhawa iki ming lair ora tekan batin. Ya ora. Wis nyo aku paten ana. Saingin ini baik Pak De, aku tak rasah bonggo, aku tak ora wani harus sampean. Sampean mang jupuk pusoko Kiai Kulonada. Tuncepke dadane Antasena, aku mesti mati, ikhlas lahir batin. Ning pati kuwi mesti ngerteni karo para kawula. Kawula mlayu ning ngarepe bapak. Bapak dilapori Antasena mati. Wah, sing mateni sapa? Sing mateni Karno, Karno kakangku. Bapak ora wani harus sampean, anane ming nangis ning ngarep sampean. Asli wong bapak ini aku ngerti sifate bapak. Wis gak wis. Ayo. Piye iki kok meneng wae iki? Kok njur kendho kahanane? Apa sampean mentolo mati nonton sinema mergo labuh cundho maneh? Terus saiki aku tak takon karo sampean. Durna iki apamu, Pak De? Durna iku ora sambung sedulur, ora sambung getih karo sampean. Kok tok belani nganti sampean mentolo arep mateni anak sampean dhewe? Terus penggalih Narpati Basukarno sing tak anggap wong tuwa iki nanti coba aku tak takon. Wah, seneng aku. Pinter tenan le ngolak-alik ukara nganti siwa ngawangga wedi karo kowe, Kang. Oh, Dokter Andes iki padha. Nyepelekke beda karo kowe, kowe iki ijazah tuku kok, tuku dengkulmu mlocot iki ora. Senengane kok ngelokke sak penake dhewe. Wene. Terus aja mandeg. Yen perlu Ratnali Ndrongstra dilangket sak balane sisan, sak senopatine sisan. Eyang Durna, Eyang Patis kuwi dirangket sisan kabeh, dirangket meneku dadi ratu tentrem, Kang. Yo, manut karo adiku lanang aku. Kados pundi? Ingkang sumaguh badhe mbanda Antasena kaliyan pun wisanggeni kemawon wangsul wonten ing Awangga. Mboten tanggel jawab kok, Nger. Oh, Nger, pusaka kula malah ical, Nger. Cundha maneh dipun beto dening Antasena. Jagat Dewa Bathara. Kados pundi kawontenan negari Ngastina? Paman menapa kula kedah jumangkah wonten ing pabaratan? Mangke rumiyin, Nger, kula atri sabar. Samenika ngaten kemawon. Monggo medal saking negaring Stina golek Pintasraya pados Pintasraya. Nyuwun senjata pitulung dhateng sinten kemawon. Kakang Durna kira-kira piye kakang sapa sing wajib disuwuni pitulungan? Oh, didum mawon Dik Mate. Didum kersanipun kula lan anak Prabu Duryudana mlajar wonten ing Dandang Mangore. Sampeyan mau mlajar teng negara Ngamarta kalane wisanggenine mangaturke wong tuane kabeh. Oh nggih, monggo nggih, monggo kula dhirakaken pamit. Kabeh metu alun-alun mburi. Sinuwun Ngastina ya mlayu, Durna ya mlayu, Yang Sengkuni ya mlayu. Weh lah dalah. Padha ngacuring jurit
ora wani adu arep karo Wisanggeni, ora adu arep karo Antasena. Ha iya. Piye? Doyak apa piye? Doyak. Aja mandeg. Ning nek perkara ngoyak kowe kok ya melu ngoyak. Ora kok ming tengok-tengok tok. Aku wis kesel banget lho nek perang nganti adu arep karo si wong awonggo iki totoh nyawa, totoh pati uripku, adu arep karo Cundo Manik totoh nyawa. Kowe ming ngombe es teh wae. Karo tengok-tengok. Panase ora jamae. Ha iya nek ra ya kanca kakang niki diomani. Mengko tak tukokke aja kuwatir sing baku kaya aja nganti adoh-adoh doya Kang. Ya ya manut aku. Selikor dino ora pangling gawe geger sangganing para berkasaan jim setan merimrayangan ingin podo mapan oneng dandang mangore jebul ono titapu jangkore kemapan telenging wono kerendo yono begawan durno podo rarjo samprap tamu nan sapi nang ngaling gawe dadan bekti kula kunjuk pandya petari iya durno tak tompo pengestu tampan ono iya penemban ingin kula mundi nga jimat paripe Dayanana ing kasantosan Pandya Petari Duryudana raharja sowanmu tansah pinanggane kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang wayahipun Duryudana Kanjeng Hyang Batari ana apa kula sakarone dene sowanana ing dandang mangore katon rengmu pasuryanmu sakarone mara gage matur marang panjenengan ulun yen to pancen darbe panyuwun kowe bakal nyuwun apa nggir Duryudana Oh, Durno. Wonten dawuh. Monggo kula aturi mundhu aturusanipun Sang Pandya Petari. Supados enggal padhang lelampan ingkang sinandhang ingkang putra Ingastina. Kula nuwun pangapunten Pandya Petari. Sawan kula ngersa paduka Pandya Petari menika istripun ingkang sepisan. Ngaturaken bekti dharmanipun ingkang abdi pun Begawan Durna dhateng paduka Sang Pandya Petari Durga. Dene dungkap angka kalih Sowan kula kalian anak Prabu Duryudana menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng paduka Pandya Petari supados samangke damel pepadhang tumraping negari Ngastina. Batobat, tobat. Gawe pepadhang tumrap negara Ngastina kuwi Ngastina kena ngapa, nggir? Mugi andhatosna ing kawuningan bilih negari Ngastina menika samangke kedatangan parang muka ingkang meh saged ambedah negari Ngastina tumuli anak Prabu Duryudana kalian ingkang wayah pun Begawan Durna. Keplantrang kepelajar sowan wonten ing dandang mangore. Durna, kula wonten paring adhawuh. Sapa ingkang bakal wani bedah negara ing Ngastina? Mugi andhatosna ing kawuningan Pandya Petari. Ingkang mantun badhe ambedah negari Ngastina menika mboten sami kejawi namung wayah jengandika ing Dresila geni nggih menika pun Wisanggeni. Sesarengan wayah paduka ing Randu Gumbala. Panantasena Pandya Petari mekaten lampahanipun. Ing Kagya terisang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawono tobat tobat
bareng sira kula matur kelawan Eyang Wing Dandang Mangur yen to ing bakal wani bedan Negara Ngastina kuwi wis sanggeni kelawan Antasena. Tumuli tumaratap penggalihku, jernyatane wong loro kuwi pancen mustikaning titah. Nadyan ora bisa basa sarta ora bisa tata krama. Nanging sapa to nyang wani napake kridane sanggelan Antasena? Oh, manja Betari mesaken dateng kula lan anak Prabu Duryudana. Wonten sukaliraning penggalih Paduka Pandya Betari ngemutaken dateng pun wis sanggenikalan pun Antasena. Menawi ngantos Paduka mboten ngemutaken dateng pun wisanggrilan Antasena menika mangke kula nuwun sewu Ngastina badhe bedah lan anak Prabu Duryudana badhe kontrang kantringan sugengipun wonten ing alam padang. Durna Duryudana kowe ndelika, ndelika aja nganti ngetok. Mengko mung ndak dadi kamurkane putuku si wisanggeni. Sedih lho maneh bakal padha prapta ning mangan kene bisa tak elekke ora bisa ya mbuh mengko kepiye kedadeane ya nggih. Sesumbar lindu bumi kunjing kumalu duk kundur ketuk lumimbak penyukang kumambang dosang Wisnu Batoro. Om Batobato Batputukung ger wisanggeni bodoh arjo samprap tamu ger iya Eyang Betari selamat tekaku aku ngatur ke bektiku katur ya Eyang tompo gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu ning pun yang tampan ana tak gegem dadiake jimat Antasena Cabagus padha rarjo slamet mbah aku ngaturke bekti ngersane Mbah Putri iya ya tak tompo Antasena pangestu ning Mbah Putri tampan ana tak gegem dadiake jimat medeni yo ni yo mlayu yo wis ora sah wedi kowe iki wong kendel kok muruk Pandhawa Tari Durga kok wedi iki ngopo aku tadi kaya ngono kanane ting tleku awake. Anjen wujude kaya ngono kuwi, Kakang. Oh ya wis kowe kowe sing ngurusi. Ya ora usah kuwatir. Wis anggeni apa, Yang? Apa maning kepara nyata, Pradule Duryudana putuku lawan Begawan Durna yen to kowe mbedah Negara Ngastina. Nek mestine aku ora bakal mbedah. Niatku mung kepengin nyuwun ngampil Negara Ngastina tak nggo dadi ratu ora ketang mung sedih lho. Ora kepang mung turun kedeping paningal, aku pengen ngrasake piye to rasane dadi nalindra. Jer kabeh sedulur-sedulurku wis padha dadi ratu. Mula wis sanggeni ya kepengin padha karo sedulur-sedulurku putra Pandhawa kabeh iso ngrasake madeg nalindra. Mula sing tak gayuh Ngastina, jer Ngastina kuwi negarane wong tuaku. Lah, tekan ning mapan kene iki mung mbujung karo tindake Siwa Duryudana lan Eyang Begawan Durna. Tawes padake kok mlebu ning alas Krendayana cetha lamun sowang Eyang Pandhawa Betari Durga ning Dandang Mangure. Pancen kepara nyata. Lah, saiki nek pancen nyata Siwa Duryudana nang ndi? Eyang Durna nang ndi? Are tak bondo tane tak krincung sik lebokke pakunjaran. Nek wis tak lebokke pakunjaran aku lenggah dampar Negara Ngastina. Tumuring kono wis rampung bakal tak luwari ning negara ora tak balikke marang Wong Prabu Ngastina. Lah tobat, tobat lah kok tadi kaya mengkono panjang kamu. Mongkon yang kowe wis kebacut nesu kaya ngono iki ora ono kembangal iso ngendhake wong kamurkanmu wis anggeni elinga ya elinga. Yen to Ngastina kuwi besok ana lakone dhewe, bali Negara Ngastina kuwi kudu nganggo perang gedhe ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Yen to nganti kowe nekat kaya mengkono tegese kowe miradati marang keparenging dewa, kowe miradati marang keparenging para Jawata. Kang mangkono kowe bakal entuk soting Iwang Jagat Grinata wis to, perkara ala becik bener luput kuwi engko tak sandangi. Bejo Cilaka kuwi engko tak sandangi ora sandadak kowe nuntun sarta kowe ngandani karo Wisanggeni. Ming entuk apa ora? Batobat, Wat. Kowe kena tak kandani apa ora? Yen kowe ora kena tak kandani aku ingkang dadi pengayomane Duryudana lan Begawan Durna bakal mentolo karo kowe Wisanggeni piye? Piye, Yang? Eyang ngendika kaya ngono kuwi takon bareni Pisankas. Coba balen ana. Pisankas balen ana. Aku ingkang
bakal merubah masih soal kawan kowe wis anggene wola nek kono kowe wani karo kekuatan ing godo inten patope Jom layu kita wedeni apa ini? Kekuatan ini godo inten. Godo inten ini apa? Loh, kowe lali apa ya? Kowe karaku harus diparingi pusaka karo Sang Hyang Padha Wenang ya Sang Hyang Asih Prana. Sesok kowe karaku iku ora melu Brata Yuda. Apa iya? Iya. Waduh, aku wis tuku tiket e. Hus. Kowe iki satriya kok omongane blondrak-blondrok kaya ngono to. Aku ora melu. Ancen dadi garis sing pepesten kowe karo aku kira melu Bratayuda sesuk kowe duwe kewajiban karo aku. Yen arep dadi Bratayuda supaya para Pandhawa iso entuk kemenangan kowe kudu iso nyirnakke dedengkoting Angkara Murka. Sopo? Ya iki mau sing ngarep aku iki mau. Yang berani durung apa? Iya, siji, ana siji meneh. Sopo? Bathara Kala. Kowe sesuk karo aku diwajibke dadi sirnane Bathara Durga lan Bathara Kala sarana pusaka godo inten mula Bathara Durga kowe nek wurung ngerti godo inten ngono gilane kepati-pati. Kok aku rung tau tok. Wene ngerti. Warep urik kowe. Nyambut gawe sesuk wong loro kok godo inten tok gawa dhewe. Keparinge wong piku lho padha wenang aku sing gawa Kang. Nek kowe engko ndak ndrawasi wong kowe iki wong sembrono. Wujude kaya ngopo? Ora usah tak duduhi sesuk wae nek nang omah. Kok cetil banget tok kowe. Sidik wae wis, pucukane tok. Mah. Ora sah. Engko tak padhake rogadaku. Ora, ora. Ora sah, ora sah. Kuwi senane ngayal. Lah, iki malah ngene Kakang, piye? Gandeng Pandya Bathari Durga iki lunga. Aku muni godho inten mau kabeh para bregasaan jim setan padha salang tunjang rebut ducung golek papan pendelikan wedi karo aku. Dondelik kabeh, mula dandang mangure suwung. Terus kok niatku beda ya, Kang? Lah, iki ndi acara meneh. Arep ngopo? Arep ngopo? Lek ku dadi ratu ora ning negara Ngastina. Neng ndi? Ning ning dandang mangure. Sik nih. Iki kayangan. Aku wis ngerti nek iki kayangan. Ngerti aku karo kowe wong sabaku kayangan kok dadak nandani aku. Oh nggih, Pak Guru. Kumangsa kok kaya aku iki kalahan banget to. Iki aku tak dadi ratu ning kene. Lah terus sandangane? Kene iki kayangan nek didelok nganggo netra lahir kene iki pancen wujuding alas. Nek nek to sawang nganggo netra batin kene iki pepasren sing endah, wujude kaya kayangan, pewangunan sing apik, apa-apa ya ana. Oh iya, iya. Mula nek mlebu dandang mangure kuwi gunakno netra batin permana jati ben kowe weruh kaya ngapa blegere kayangan dandang mangure. Weh ngono ya. Iya. Ha terus aku tak golek sandangan. Mengko aku tak dadi ratu ning kene. Lah aku, kowe matie. Aku yo golek sandangan. Ya engko nek entuk sandangan buta, dadi buta yo. Gah. Ku senengane ngrekoso kon mangan iwak mentah ora. Emoh aku nek mangan iwak mentah. Gah aku wisane. Aku tau nyokot ra pedel-pedel kok. Ngrekoso alot iwak mentah iki. Enak sing mateng. Lah iya. Ya ora wujud buta engko tak dandani. Wujud patih satriya ya. Ya, tenan ya goleke ya. Iya, aku tak nyandang sik Kang. Ya sono. Yono sandangan pas banget. Tak coba pirang-pirang sing pas iki wis iki wae ya Kang. Yo sing wigati nganggo pakutha. Ha. Wis kae tak cepakke nang dhuwur watu kae sandangamu. Muga-muga cocok. Yo. Sirahmu ukurane pira to? 57. Wis cocok kae 57 setengah. Wong kula loba
Aku tak nggo gedhek ucul. Ora. Wis kana dienggo? Ya. Wujute kaya aku nyebut kowe Kakang Patih. Ning apa ra wagu? Ratu Rupate kok ra iso basa. Lho, ora apa-apa, wis ora apa-apa. Ngaku nek nyebut kowe Kakang Patih, kowe nek nyebut aku Yayi Prabu, wis ngono wae. Oh ya. Sandangan. Ngapa to kok ngahu-ngahu? Kok irungku keri ya ni? Lah bringosmu nyekatel semono gedene kok. Ora usah nganggo bringos. Golek sing nganggo bringos ya ana kene watu jenenge tak cepake kowe iki mengkari dadi pate kok rewel, Bang. Gatel e, rambuté dawa ngene iki. Nang pundhake gatel. Golek liyane? Yo. Iki piye? Lah apik ngono. Ning kalusen Antasena kok raine kaya bambangan kaya ngono iki kalusen. Antasena iki wong kasar kok. Bentuke kaya ya wis sing kae nek kae nek sambung. Wah, jan ribet. Wis iki wae. Ha, wis ngono. Ning aku yo nganggo mengkutho. Ora apa-apa, kowe mengkutho aku mengkutho ora apa-apa. Wong patihe iki dulurku tuwa kok, mula ya derajate ya padha karo ratune. Ya. Terus nganggo jeneng sapa? Nalendring Dandang Mangore. Seksenono ya, Kang. Aku ben disekseke karo jagat. Dina iki aku madeg ratu. Jejuluk Prabu Candra Geni, Candra Geni. Candra Geni, Prabu Candra Geni. Terus patihe sapa? Ah, Seksenono jagat sae sine. Aku Patih Candra Mawa. Kose. Lah piye, ora wangun wae? Ora perkara ora wangun, Candra Mawa ki kucing. Oh iya ya. Lah iya kucing sarean kuwi. Candra Mawa kok jenenge pancen serem ning kucing. Sopo, aku ket mau pikir aku mung kuwi. Kaya wis wangun Candra Mawa. Aku Candra Geni. Kowe Candra Warih ngono ya iso apik mergo geni karo banyu. Oh iya, wah gleleng. Iya. Patih Candra Warih. Iya, tak sekseni, Kang. Yo. Lho, kok ora nggo gamelan piye iki? Ya njaluk, wah surat tertib ngene iki ra seneng aku. Kakang Candra Warih, Yayi Prabu Candra Geni eneng apa? Sawetara aku lenggah dampar negoring Dandang Mangore. Sapa ingkang bakal ngami-ami sarta bakal ngucek-ucek katentremaning negoring Dandang Mangore? Kakang Candra Kapatih Candra Warih kudu samate ganti sawi geng diri. Yo. Aku mesti bakal bantu karo Yayi Candra Geni. Sumene sawetara Kakang, ayo tak derekke Yayi Prabu. Gugu karepe dhewe patobat obat pisang geni malah saya ndodra saya ngombrong-mbrong gawe wiranging para titan ing jagat klebu panjenengan ulun diwirang-wirang karo pisang geni patobat obat malah dadi ratone Dandang Mangore. Pukulan jati murti kula nyuwun pengadilan. Kekonan surem sorot edan padang om.
damel kaget sinuwun Darawati bekti kula kunjuk. Iya iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha kakang. Darawerkudara bekti kula den. Yo Semar. Depol ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Janaka bekti kula. Iya iya Kakang Semar ndak tampa. Tiba sepadha-padha kakang. Ndara bekti kula katur. Nala garing ndak tampa pangestuku tampan ana. Darawerkudara Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya garing tak tompo. Iya iya garing tak tompo. Bekti kula sinuwun. Iya Petro tak tompo. Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula. Iya Petro tak tompo. Iya iya Petro tak tompo. Ndara Kresna bekti kula sinuwun. Iya iya Bagong tak tompo. Lah kok kowe ora padha sandanganmu karo kakangmu sakloron kudanan. Teles e. Ya wis ora apa-apa, sesuk meneh kudu seragam. Pengestunipun nggih. Pengestu kula tampan ana. Lho. Iki ngopo to bocah iki kok? Iki ngopo to gongku kok? Wis iki. Kakangmu nangis meneh engko. Kowe iki ngaturke bekti ngono. Oh, nggih, kuwale. Bekti kanu, bekti kula konjo nggih, Den. Iya, ya, Bagong, pengestu kula tampan ana. Kula pundi engko jimat. Ndara Werkudara wilujeng. Slamet. Bekti kula. Yo, tak tampa. Bahasa aku tanpa nono Bagong gandeng tua kowe. Nge, bahasa daerah. Ngunang sembrono tidak mudar. Dara Janaka bekti kulo. Iya iya Bagong tak tompo. Pengistuku tanpa nono. Wonten menopo sinuwun kok ora wonten karang kadempel menika. Wigatosipun menopo. Ben bapak. Iki ngopo to? Disik-disik ora. Lak banen cangkeme kowe. Ngar omong wae. Enten apa? Lah padha wae. Aku ya mau ya enten apa? Kakang Semar, kula ndara. Ngerti ya, kabar ingkang sumebar nganti tekan talinganing Kyai Prabu Darma Kusuma yen to dina iki ana moga-moganing wisanggeni. Ndara wisanggeni, iya. Mengko nyating wisanggeni kuwi ora baen-baen. Miturut kabar ingkang tak tampa bebarengan kanat majaning Werkudara ya kuwi si Antasena wisanggeni kepengin padha karo putra Pandhawa liyane ingkang wis tau tate ngrasake dadi Nalindra dheweke kepengin dadi ratu ning negara Ngastina lan niat bakal bedah Ngastina kakang semareka den prayetna samuriris eka balik Ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing niku kudu dielekke lho den mboten prayogi kedadosanipun nek sampeyan mboten ngemutke ingkang putra Pandhara Wisanggeni menika mangke mboten sae mula kang saka kuwi digelak laku ning mrapting ning negara Ngastina kakang ayo Werkudara Janaka kuwi aja keri yo Kresna kakangku kok ora bingung dherekake Kresna sinayang manggelong mintonaken Thank you.
kene dongane engkong leher wawu sing pini panco om om papa tokeng ayam mono om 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 mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng kakang narado kakang resi kaniko putro awur kencang waru doyong pak pong buk bolong kali jodhe sapa sing gawe punapi di milo kayuwangan nganti ngal benter ngantos mundul wonten ning bali marti kundo jebul wonten sowanipun ganeping para jawata nanging wujud titah inggih menika pun permoni durga ingkang kepareng sowan mugi katimbalana menapa kadosipun dene durga sowan wonten ing kayuwangan di kakang rodo lenggah ingkang langkung prayogi kula nonton durga permoni ana wigati apa dene Pak Sira permoni sowan ning abiyantara ulun masang kaliman tapi tina-pina ing loduni dumawaing tawang tuwang pukulun sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadono sowan kula namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng paduka ewang adi pukulun apa ingkang dumadya ning jagat raya teka kita matur ingkang kaya mengkono pukulun mboten kanthi kanyono-nyono dinten sakmangke kayuwangan dandang mangore bedah pukulun lho pasetran gondolu mayit bedah nok-nok apa to sababe dene kaya mengkono lan sapa ingkang wani ambedhak kayiwangan dandang mangure mboten kejawen namung titah semantah waya paduka piyambak inggih menika pun satring drepsila geni wisanggeni ing kawan Antasena wonten bedhak dandang mangure ingkang sekawit kula nampi sowanipun Durna kalian pun Duryudana nyuwun senjata pitulung semantos angendhakaken dhateng kamurkanipun wisanggenianipun badhe bedhak negaring Astina namung sareng dumugi wonten ing dandang mangure Durna lan Kurupati tumunten mlajar lan wisanggeni ngamuk wonten ing dandang mangure tumuli kula kepelajar saking dandang mangure pukulun sareng kula waspaosaken saking ngawiyat jebul pinanggihipun wisanggeni wantun madeg nalindra wonten ing pasetran gondol mayit pukulun sorating pandam sumula hamadang ijroning pasarean nangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diah manah engkung sumungkem guling ing durga kula wonten maring adaw sayekti ulun wis pana kelawan lelakon ing titah ing mapan ana ing jana luka lan ngertia sadurunge kita munjuk atur sayekti ulun wis mangerteni namung kabeh mau dadi pratandha lan wajib mbok eling-eling bandya Penari Durga lumaing bumi ku reping langit mboya ana titah ingkang wani kelawan diwaning panggoda pangrencana ana ing dandang mangure kejaba mung titah pinilih ing dumadi saka wiji sejati ya kuwi wisanggeni kelawan Antasena kang mangkono besok lamun to kita ketemu kelawan satriya loro mau kudu sing prayitna ngati-ati jalaran kita wis ngerti pribadi mbok menawa jangkaning jagat ing wis nerat dening para jawata patobat perkawis menika gampil pukulun namung sementara kula menawi banjur nyuwun tulung dhateng paduka pukulun kemarang anjugaraken dhateng pun wisanggeni kakang Rodo punawi kula trinengga dhateng kayangan kula badhe ngendhakaken kamurkanipun wisanggeni sampun ngantos ombro-ombro kakang ayih ngantos-atos di
kajeng langit kelap-lapaton lerekin sangking risang mawe gandrung kakang mate Candrawari yayi Candra Geniwi wela dalah iya wela dalah juga kowe iki dadi pate ora sembrono to Kang dadi pate ngomonganmu ting clebung sak penake dhewe lha aku iki dadi pate ya ora tau wong lagi iki ya mung nuruti karepmu kuwi kok ning atiku wis lega mergo nadyan aku lungguh dampar ro ning dandang mangure pangrasaku wis kaya dadi nalindra lan apa to sababe dene aku mapan ning dandang mangure mergo papan iki papan ing berkasaan papan ing jim setan papan panggonane para dubriksa ingkang demen ganggu gawe kelawan jiwaning menungso ingkang laku bener ya mula yen to papan iki lestari nggonku dadi ratu mestine ora bakal ana ingkang wani ngojo-ojoki menungso tumindak sing ora prayoga terus karep Yayi Prabu ora apa arep dadi ratu sak keruse nek bisa pancen pengangkahku kaya ngono wah jenenge ora kowe molak malike marang kodrat lan pesti papan iki dadi papaning para dubriksa lan para berkasaan kuwi jagate beda karo awake dhewe ya mung uripe padha-padha ning jagat gedhe lan jagat cilik mulo kangsung kuwi sing prayitna ngati-ati nek keterus-terus nggonmu dadi ratu iki mesti bakal dilik karo sapa-sapa rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak putung Kak Candrawari saking godha sang Kurukala yen amutusa sang Sri Kultal iki ora mangling pukulan Manikmaya wis anggene ora usah nganggo sandangan kanalendran kulun wis ngerti lamun kita kuwi putra ing Madukara satru ing Drepsila geni pukulan aja kleru sing lenggah dampar ana ing dandang mangure kuwi Nalendra ya kuwi Prabu Candra Geni lan iki Kakang Patri Candrawari. Kita Wisanggeni. Ning kene ora ana Wisanggeni. Wisanggeni. Kulun mrata ning mapan kene sayekti ngendhakke kelawan kekarepan kita. Ya bener. Tumitah ning Madyapada mono diwenangake duwe kekarepan nanging rak ya itung-itung digelar lan digulung. Keparepan ingkang kita lakoni mau sayekti nerak pacak nerajang perbatang. Lamun to kita dadi Nalendra ning dandang mangore, sayekti kita bakal gawe pepatining para Jawata. Tegese gawe sirnaning Pandya Bathari Durga. Monggo elinga, jagat iki pinerang dadi loro. Ya kuwi bener luput ala becik bungah susah, padhang peteng lan sak piturute. Yen to jagat iki kebak wong kang ambek becik, sayekti bakal jumplang. Krana ana becik kudu ana ingkang ora becik utawa ana ala. Ana ingkang padhang kudu ana ingkang peteng, ana ingkang bungah kudu ana ingkang susah. Mula balekno, balekno kodrating jagat kaya wingi uni Wisanggeni. Pukulun. Yen pancen iwang pikulun Pandhawa Durga kepengin lenggah ana ing dandang mangure, ora usah dadak nyuwun sraya pukulun jagat giri pratingkah. Nanging Pandhawa Durga ya sang iwang permoni kon nyuwun negara iki, dandang mangure iki bali marang panguwasaning permoni. Iwang Pikulun Permoni ora wani adu arep kelawan jeneng kita. Mula ulun ingkang Sinaraya. Wisanggeni, ulun jaluk kelawan jeneng kita dina samengko balekno dandang mangure marang panjenengan ulun. Ora bakal tak balekke apa kita wani kelawan panjenengan ulun. Yen pancen kulun Bathara Guru bakal jajal kelawan Candrageni ayo. Gage, ngajak apa bakal tak turuti? Yayi Prabu aja sembrono. Yayi Prabu aja sembrono. Kakang Mati nek ora seneng lunga kono. Wah, ya ora ngono Yayi Prabu. Ya aku kon nyangendi nek kon lunga. Mula menengo, iki tanggung jawabku nek nganti ana apa-apa, tak tanggunge. Guntur geni guntur angin, kelakon lebur tumpur tanpa dadi kowe Wisanggeni. Kok
ulun manik waya wis namake Kiai Guntur Geni Guntur ngene wadene ora gawe gograk wuluku salambo. Mula saiki genti aku. Genti aku Bu Kulun, ora satrepe panjenengan lenggah ana ing kene lan ora satrepe panjenengan bantu lawan panjenengan durga. Mula Kang Saka kuwi nyuwun pangapura yen aku ingkang ngundurake Bu Kulun marang Kayiwangan Suralaya Bu Kulun. Yai Prabu Condro geni panten digdaya ora sah ngalem. Ora sah werna-werna. Nyatane pancen kaya mengkene, sapa sing arep ngganggu nggonku dadi ratu yen durung tutuk ora bakal tak balekke. Taunana Windanana. Wah, gawe perkara lho kok Yai wis ben. Saking Gudha Sang Kuru kula yen namutusa Sang Sri lho man sengkuni inggih kasinggihan. Wah, suman bapakku. Inggih Raden. Paman Patih Plasa Jenar inggih. Lho. Pak disengkuni. Iya, Petro. Lho, lek lek sapa? Aran-aranane angel. Lek seng. Lek seng, lek seng. Ngeri mendelik maseng. Ngeri mendelik maseng ora. Paman ya wonten menapa? Aduh nggih ketiwasan. Punahi paduka dhaharaturipun ingkang bapa ing kematian Ngestina sak mangke komplang. Lho. Ngestina komplang? Nggih. Sababipun nyuwun sewu saking tingkah lampahipun ingkang putra pun Anggir Wisanggeni. Anggenipun badhe nyuwun negari Ngestina. Monggo sampun dipun nemutaken. Sajaipun sampun boten sagedipun nilekaken sampun wegah nampa warah nampik pitutur becik. Nalika semanten anak Prabu Ngestina tumuntun kepelajar nyuwun pambiyantunipun nuwun sewu inggih menika menawi boten klintu Pandya Bathari Durga inggih Sang Hyang Permoni. Salajengipun Sang Hyang Permoni adri kaliyan pangamukipun Raden Wisanggeni tumuntun kabar ingkang kula tampinggir. Raden Wisanggeni lenggah dampar wonten Dandang Mangure jejuluk Nalindra Prabu Condro Geni sedaya sampun sami priksa lan kabar menika sampun awarata sumebar saindenging jagat. Mila kula semanggaaken anggenipun ngendhakaken dhateng kamurkanipun ingkang putra pun Wisanggeni anakku nggih anakku cah bagus. Tenan to Gusti Pati? Iya, Petro tenan. Mergo sampeyan niku kulino ngapusi. Sampeyan niku ngapusi niku mangagem sebetah ben dina. Mula nek nganti niki mengke ngapusi, sampeyan mung arep gawe perkara karo pepunden Pandhawa karo putra-putrane ditenono sing ora trima Petro. Goleki ning Plasa Jenar. Dua Juli tenan. Iki tenan to ni. Gus. Aku ki patih kok nani-nani. Ana ora kene patih saisu to? Iya, Bagong. Tenono. Ah, oh, ngene nganti ngapusi parani Plasa colong katokmu. Ngancamane kok meng colok. Ukurane pas ya karo aku. Ora nyolong gonamu arep nganggo ganti nganggo sae sapa aku? Eh, ladalah dadi kaya Thank you.
kencang kancing langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung ing kakang matre Candraware opo kakang Yayi Prabu Candra Geni iki ana ratu rantak-rantak karo piyai-piyai luhur hoo malah nggawa kirik loro kae nggo ngopo. Sabar ya, Gong. Sabar. Aku wong ikhlas kok, Truk. Aku dunake kirik ra nesu wong apik kirike ro aku. Ha iya. Santai wae pokoke. Arjuna, wonten maring adem. Lah kok dadi kaya ngene iki kepiye? Terus iki sing nganggo sandhangane sapa coba? Wah. Caedan kabeh. Wisang Geni. Lho. Iki Prabu Candra Geni wis to, kurasa dadak kowe nyentulane rembuke wakmu ing Ndorowati. Dikapak-kapakno aku ora bakal pangling karo kowe. Iki Nata Candra Geni. Ya, Nata Candra Geni aku tak matur karo sampeyan ya. Ya piye? Apa ya kaya ngono kuwi wis pas? Apa ya kaya ngono kuwi wis trep? Sing jeneng ngaturake dharma bekti lawan wong tuwa ora kanthi tumindak ing kaya mengkono mau. Netepi marang kewajibaning kasatriyan njunjung marang bangsa lan negara ngarumke asmaning wong tuwa kanthi lelabuhan ingkang lereke tumindak marang kautaman kuwi kabeh uga bakal ngarumake asmaning wong tuwa ora kudu munjung marang wong tuwa wujuding negara malah salah kaprah nganti ngombro-ombro kayiwangan tok dadekke negara iki arepmu piye aku tak takon Wisang Geni. Ya bener, sira kuwi satriya ingkang pinunjuling apa-apak brojol ing akrep. Pancen anakku ndrep sila geni kuwi upama etungane anak Pandhawa ngono pancen ora ana ingkang ngkuli marang kekuataning satriya ing ndrep sila geni anake Janaka sing jeneng Wisang Geni ora ana. Kabeh padha kalah. Yong bab kawaskitane ya kadigdayane ya wong eling-eling. Katresnaning Sang Asih Prana katresnaning Sang Hyang padha wenang. Lah apa dumesti ro kuwi dadi katresaning Sang Hyang Wulung padha wenang terus mbok gogol-gol nggonmu ngalahke marang sapa wae nggonmu kepengin tumindak apa wae kanthi ngesuk-suk marang kamardikaning wong liya ya ngono apa piye. Lah nek cara aku ora ngrebut Ngastina kok. Nek cara Kresna niatmu ingkang kaya mangkono mau ora cara ngrebut Ngastina ora mbedah dandang mangure. Ayen pancen kowe pengin dadi ratu yen pancen ngakoni kowe wong digdaya bedah negara mboyong putri kuwi luwih kuncara bangane muktimu ngesok-sok marang katentremaning wong liya. Loh, wah kapokmu kapan. Pucet saiki. Lah iki sing ngendi kok ahli sastra. Sastra Dimerja ya, Gong. Garing ngendi garing-garing aja. Ngelih paling kae ketok. Nengke wae engko tendangi wae terus. Ha iya. Ora ana apa-apa. Ayo. Nek kowe ora gelem bali kaya wingi ngono ora gelem balekke dandang mangure iki marang mangsane Sang Hyang Permoni. Ya wis ora apa-apa, ya mangsa bodho. Ning ala becik bener luput tanggungen dhewe. Kowe aja ngembet marang katentremaning para Pandhawa. Aja ngembet marang kanikmataning urip para Pandhawa Wisang Geni. Kowe iki isih anake Pandhawa lho Wisang Geni. Aku nyuwun pangapura ya wa. Lah rak ngono. Ya bener kowe iki wong ampun nek ya dikandani wong tuwa iki rak ya manut. Ampuh kaya ngopo nek mungsu wong tuwa iki kudu ngajeni. Lah wis kaya ngono wae kowe iki wis gawe marmatine wong tuwa. Ming bangun miturut ngono tok wae iki atine Janaka rak wis marem ya Janaka. Mboten Koko Prabu. Lho. Mboten menika ingkang matur Petruk. Petruk tak keprok watu modar kowe. Aku seneng ya gawe kisruh wong do rembugan apik-apik ngene. Ngaturke panuwun ya, Wo. Iya. Lah kae patihmu kae sapa? Iki Kakang Antasena. Jagemblung. Ora salin ta idak dasmu kowe. Wo. Nungane mau kon salin saiki dibadarke. Salin ora, seret kowe. Ya ya. Thank you.
iki doan. Glelengan karo Kyai Sepuh sampeyan ku kalah. Wah, mau dadi ratu bagus banget saiki Bali kaya wingi ngene. Mate Candra Geni. Waduh. Eh, Ndara Antasena. Iya, Tru, nggih. Nuruti adimu lanang kowe ya wis. Mboten napa-napa wong nresnani karo adine lanang kok. Ora masalah. Ora kudoro. Iye. Pulihno kaya wingi ngene. Wis sanggeni kowe Balya ning Drupsila geni. Iya, Wadhe. Ngestake dawuh Antasena Balya marang Randu Gumbala. Ya, aku ora salah lho, Wadhe. Aku meng ngetutke karo adiku lanang wis to. Ora sanda tak salah-salahan. Kabeh wis padha nglenggana marang jejere dhewe-dhewe. Ora usah duwe panjangka sing ngungkuli marang kekuatanmu. Kinodrat pisanggeni dadi satriya. Antasena ya dadi satriya. Lakonana kodrate uripmu kanthi tuwajuh. Kang mangkono bakal entuk kanugrahaning dewa. Wo ireng estake dawuh ngaturake panuwun. Kenggo sing calone methuke Kurawa sapa? Lho, bapakmu biasane. Bapakmu Antasena. Ora caturan kowe. Oh ya wis, ya wis. Wah, dipendeliki aku terus. Pendeliki genti mripate gedhe kowe kok. Ning serem kono e. Ya wis asa mendeli. Aku ora mau mendeli, kok mendeli. Ditip ya, Pak. Ditip kowe. Buayi ditip karo wong gerak. Iki. Iya, Bu. Pusaka Cundomane. Pusaka Cundomane kuwi nggone Durna bapakku. Heeh. Otok gawa. Saedan. Wah, mesti Durna tok jotosi. Ora ya. Kula ngerti, heeh. Truk santeme. Wong ora kok. Aku terus Durna saiki diperban sirahe. Heeh, aku ya ora Durna. Opnama ya, Truk. Pancen menungso-menungso elek tenan. Titip ya, Pak. Wis kono mangsa borong. Bapakku nangis. Ngopo? Ilangan pusaka Cundomane. Digawa sapa? Digawa anakmu, Werku Dara. Sapa? Antasena. Petro. Nun. Usakane gorene. Nggih. Lagi tak ngonceki tebu. Wong edan pusaka ngonceki tebu. Ngelak kok ya. Go. Matur nuwun ya Petro. Aduh. Petro edan. Iki kok mesti menentrong, menentrong kok men. Go, sunane nganggo pusaka iku ora sak penake dhewe. Oh iya iya aku. Aku njaluk ngapura ya Werku Dara. Lho. Ngapa e? Kuwi guruku. Ora kok sembrono. Kok tutuk bathuke nganggo cundho manik. Munio. Eh, mboten lamit. Ngapa Etro kok ngece? Sapa sing ngece? Mau Ndara Werku Dara tok. Sapa? Petro. Wah, Petro kok dene. Terus timbali. Cangkemmu ya, Lek. Senengane wadul-wadul ora kono ora nogah. Durna bapakku kundurun yang suka lima. Oh iya Werku Dara, iya. Loro, opo. Di anakmu isang gini Antasena. Mirang-mirang ke wong Astina. Bayi wingi sore ngorek-orek raine wong gerang ora bakal ilang selawase urip. Wah,
Ojo nantang karo bayi wingi sore, gerangan do gerangan. Ayo, kowe sisan utake nyawam. Madangi jagat tumungu-mungu paning sakucaing bukir marbak bangsu mirat kena soroting surya megolan gunung gunung. Sedaya niat sedaya kekarepan menika menawi datang po petung tundanipun nggih damel ruginipun tiyang kathah ya nggih senadyan kanthi pawadan ingkang sae pawadan ingkang leres ning sak saged-saged sedaya panjangka menika aja gawe kapitunaning wong akeh ingkang putra tasih muda keladuk wani kurang geduga petungane ora diitung wekasan sasar susur. Ning sedaya nggih wonten saenipun Dara Wisanggeni sampun saged ngraosaken dados nalindra. Mboten ketang namung sak kedheping paningal ewadene sampun dados sarana kelampan penjangkanipun Dara Wisanggeni. Sura Sudira jeneng Kang Rat suwuh brasta taping olah Darmastuti rayung sami makarya rayung samya pinanggih. Enak enten lepat kula sak kanca nyuwun pangapunten Dara. Thank you.